Lho ngawur mesti. Ngapa biyen? Iya padha ae bose padha ae. Biyen. Ngono bos. Biyen. Nah, Biyen ayo. Lho ngawur. Ben bingung. Ini lah konsentrasiku terpecah. Utek-utek bosok. Biyen raiku gedhe. Ora sak mata-matane iso. Biyen omahku gedhe, ora rai. nyapa kok ora. Sarai ini barang gedhek, Mas. Ayo. Biyen Biyen omahku gedhek. Sayek nganti rang. biyen omahku gedhek. Troco yen udan Lah iya bledek. Sing nyapa kok sayek. Saiki tekku wis gedhe. Iki apa iki? Wis iso